Biyen pas aku isih gagah, esuk ngene iki isine mung guyu. Suara mak-mak nyapu, anak-anak mlaku sekolah nggawa buku. Saiki wong-wong padha ndingkluk, padha nyawang HP. Wis ora ana maneh swara wong guyon. Ora ana cah cilik dolanan neng sawah. Aku ngrasa iki wis ora padha maneh karo jaman biyen. Donya ki saiki wis ganti. Bro, aku ki kan oleh kiriman HP kok anakku Jakarta, ya. Lah iki aku ki arep ndelok lawak Kiron kan lho. Nggih. Tapi omongnya anakku ki lho, kon ndelok neng Yusuf ki Yusuf endi tak golek ku Yusuf ki piye to? YouTube, Mbah, YouTube. Oh, alah YouTube. Oh, iki HP-ne anyar, Mbah. Anyar. Kita lek ngirim anakku ke Ngeten lho, Mbah, niki lho. Niki tulisane ya bu niki lho. YouTube dibuka nggih. Lah mungkin jenengan ketik napa Kiron ngoten nggih. Oh, alah Kiron. Iya, niki lho. Oh, alah itu terus iki terus di piye iki? Pijet niki Kirone. Nah. Dek ngono. Lah. Iya, metu Kiron tenan. Biyen aku sing ngajari anak-anakku sinau maca lan nulis. Saiki ganti. Aku sing sinau, anakku sing ngajari. Nek biyen gudel nusu kebo, saiki kebo nusu gudel. Tibake sinau kuwi ora kenal umur. Bro. Iki lho bro, iki hurufe kadek morat marit kabeh iki piye iki carane, Bro? Oh, alah nggih niku pancen keyboard QWERTY, Mbah. Pancen sengaja bentuk ngoten niku. Bentuk morat marit ngoten niku pancen sengaja. Lah aku ki kan ngene. Anggitku ki kan gawe TikTok kaya cah-cah enom kan lho. Iki piye carane? Oh, alah TikTok. Pun wonten TikTok niki. Lah niki. Endi? Lah niki nggih karek mijet niki. Nah. Terus? Daftar. Ya, betul daftar ya. Email, password, email, password. Pun daftar. Jenengan damel video, kalih macul, kabeh ngoten nggih saged. Aku ketinggalan. Kabeh wong wis numpak kapal mesin, aku sik numpak getek. HP sing marane donya iki ganti. Tapi aku kepengin ngerti nyapa to kok kabeh nyawang HP. Apa iso kanggo sinau? Apa HP mung kanggo foto? Apa iso dadi jendela dunia sing anyar? Masak chicken broadel blue ki apa bumbune ya? Lah, kuwi apa lho, Le? Dedel kowe nyatune. Ndelok Mbah Dugel iki lho. Saiki ki wis jaman montor muluk. Ora jaman super lempung. Ndelok nang gone HP. Mbah Dugel. Delok golekno Mbah Dugel ning kono. Engko baru awakmu engko iso. Ternyata barang mek sakmene iki iso buka jendela donya. Anakku ning Jakarta. Tapi aku iso eruh kabare. Eruh gambare. Iso jagungan saben dinane. Maca berita. Delok dagelan sampai tata cara pertahanan yo enek. Tak kira literasi kuwi mung maca karo nulis, tapi jebul luwih jembar. Literasi kuwi mempelajari hal anyar, ngerti teknologi, ngerti informasi, iso milah lan mikir. Aku isih bisa sinau, aku kudu sinau. Ben rambutku putih, sing penting ora mandek lek golek ngelmu. Halo, hari ini bersama Mbah Dongkol mau belajar bahasa Inggris. You walking, Melayu suwal dicangking. Ngene iki lho guys, jiwa diskotik, ragane apotik.
dijak obah sedilut wis rematik. Lu wong tuwa iki lho Dek, lucu men iki. Ada sedolan TikTok ngene. Enak-enak ndene. Weh. Lah kok koyo Mbah Dongkol ya. Weh. Ah, beneran jajal jaluk foto. Mbah Dongkol. Piye? Ngeplong jenengan. Wah. Berdinun foto, Mbah. Oh. Pareng toh. Iya sisa. Iya, apa ketemu artis kapan maneh niki gitu. Ya. 1 2 3. Ceklek. Biyen nek pengen maca buku, aku lunga neng perpustakaan Trenggalek. Saiki buku tekan omah, mlebu liwat HP, ana aplikasi Ipusnas. Perpustakaan saiki wis ganti wujud, ning tujuane tetep padha, nguripi semangat sinau. Kata-kata Harin toh, Mbah. Ngono. Nggih no. Dia hanya menghargai usahamu, tapi tidak mencintaimu. Maka carilah tempat di mana kamu dihargai dan tidak disepelekan. Karena cinta itu sangat indah kalau kita dicintai juga. Ngono lho. Oke, cocok. Untir bahasa Ji. Aku sinau supaya ora mung ngerti HP, tapi ngerti carane urip ning jaman saiki. Nek aku sing tuwa wae isih iso sinau, kene apa sing nom-nom mung dolanan. Ayo padha sinau bareng, buka jendela dunia liwat HP.